Katuran jengkaripun Nimas Ayu Lisa Lemon monggo. Sugeng dalu Mbak Lis. Niki nderek sowan mriki sinareng kalian Singajaya. Anjir. Ha nggih, niki Singajaya. pun wangsul ping pinten jenengan teng mriki? Ketoke lagi ping pindho nek ra ping 3 ya, Mas. Lah aku kok lagi ping 1 kita. Ya ora apa-apa engko nek cocok kan ya sesuk ditimbali meneh. Kandhani MC ngene iki godhokno sarimi mangkat. Ayo sambatan wae mangkat kok ya, Alah Mas. gak usah sambatan wis pokoke godhokno sarimi apa permen rong bungkus mangkat. Oh ngono. Aku ora tau tak dol larang, sementing murah ngono golek kanca kok. Sing penting seduluran ya, Mas ya. Nggih. Nah, nggih. Niki katuran salam langkung rumiyin monggo Mbak Lisa. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Anjing ngaturaken sugeng dalu menika kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Ibu ingkang kagungan kersa. Nggih, paring asma sinten? Bapak Sumadi nggih. Salah. Sapa? Gundul. Oh, Mbak Gundul. Mbah Gundul. Iku Mbak Gundul iku parapane ngono lho, Mas. Oh nggih, nama tenar. Oh, Gak ya, apa-apa, nama beken. tenar, nggih. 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 Dalah Ibu Parsinah. Dalah Ibu Tarsina. Par- Parsinah. Parsinah, nggih. Nggih. Mboten kesupen kangge para rawuh menika nggih ngaturaken sugeng dalu ingkang sampun rawuh. Nggih, Iki acara manten ya, Mas. Mantenan niki panjenenganipun Mbak Susanti dalah Mbak Mas Rustam. Susanti Nggih. melawan Mas Rustam. Bal-balan ta apa kok Iya melawan. kak apa lah engko delokne bal-balan kok, Mas. Oh ya wis sah kok ya. Wis Masa sah. kok ya arep bal-balan ya oleh wae to, Mas. Ngapuntene ingkang paring asma Mbak Susanti ngapundi? Mbak Sus? Oh yang pakai bulu mata. Oh iya dong yang Cantik, cantik pastinya. Nggih. Ndak garwane pundi to, Mbak? Garwane sing pundi niki? Mas kok HP-HP-nan to, Mas sing nganten anyar iki anu nggih. dingenekno ngono lho, Mas kok. Aja ngono to, Mas, aku mak tratap aku ki lagi bar metu kok pondok kok, Mas. Pondok apa to, Wingi Lis? bar mondok kena bar dicoblos ngono kok, Mas. Gusti Allah, sapa sing nyoblos? Alah, sing nyoblos cah cilik, Mas. Alah, ya berarti gak patek waras cae. Dijus nganggo jarum. Suntik. Oh iya, disuntik. Bocah kok ora tau mlebu rumah sakit. Lah piye to, Mas? Lah ya iku suntik. Alhamdulillah, Ning isek. kowe sehat to? Alhamdulillah. Nggih. Yo ki jek rada ndredeg, Mas. Oh, gak apa-apa, sing penting hati-hati. Nggih. Dongane ya Mas, muga-muga paringi sehat panjang umur ya, Nggih, Mas. amin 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 tak dongakno ngati aja mati-mati ngatek-entek wong sempit. Nggih. Ndongake manten nggih. Nggih. Mugi-mugi dados pengantin ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Berkah barokah anggenipun omah-omah. Alhamdulillah. Nggih. Menawi wonten pamundutan Mbak Manten, Mas Manten ngersakaken tembang monggo. Oh, Dalem. mangke. Dan niku sing wingkinge jenengan nggih ngersake tembang ngoten ya. Nggih niki nderekaken menawi dereng wonten pamundutan setunggal koleksi. Monggo Mbak Lis. Siap. Ya. Katuran setunggal tembang koleksi. Koleksi teteh sing tresna ya, Mas. Katuran wonten teteh sing tresno konjuk kagem Mbak Manten, Mas Manten ya. Bawa apa ora, Mas? Wong kedahipun dibawani nggo blangkrah apa wong piyayi ayune ngene kok ya. Nggih nyuwun pangapunten mbok pilih mangke sewantenipun radi mboten kados biasanipun nggih Mboten Mas. napa-napa. Ning kene ning gone dulur sambatan. Wis aja mbok apik-apikno. Ora apa-apa sambatan wong aku sing penting seduluran. Nah. Nek dhuwit ngono ora tak pikir, Ya, Mas. betul, betul. Sing penting kanca akeh. Nggih. Aku ora tau mikir amplop, Mas. Ya, Gak blas tenang. isine. Padha ae moto duiten iki. Ya ora, ning aku ki ngerti kok kanca karo wong liya ki aku ngerti nek kanca ki sambatan ora daden Siap. pokoke. Nggih, sing penting Nggih. seduluran. Iya, Mas. Monggo Mbak Lis katuran bawanipun. Taman Sari bawane. Nggih, mangke dahipun teteh sing tresno, Nggih. Mas. Gumlah
Kula menawi gentosi panjenengan rada diwarai nggih, Mbak. Ayo ora apa-apa. Marai ajaran nih, Mbak. Ajar golek duit. Nggih, pokoknya bayar barang dengah. Godhokno supermi mangkat ala ya. Lagi tumok MC iki. Geleman. Heeh, ora apa-apa ning luwih apik koncone oleh akeh. Dugi pundi Mbak Lis? Mamet pronosa Apik. apik karya lecaring driya paksi ngoceh Kumpul hambrang nimbrang suasana indah mulya ler tamane prohab sarni dawahipun wonten tetesing tresna. Nggih, monggo nyumanggaaken Mbak Mantan menawi mungkin request lagu nggih, monggo. Nggih. Mbak Manten nembe ngobrol. Oh siap. Napa menawi digentosi Mas Mantan nggih monggo. Mas Mantene rambutnya apik ya Mas. Dan napa? Kayak londo. Niku riyen kula nggih londo. Eh? Riyen kula nggih sami kaya Mas e. Lagi tren ya Mas. Nggih. Pinter milih e. Pinter milih gede Nggih. dhuwur ganteng Cocok ya nggih. Mas, cocok. Kados widodari kali garwane ngoten niku lho. Nggih. Manten putrine ya ayu Mas. Ayu. Tenan cocok tenan. Sumpah kepengen aku Lis. Kepengen apa? Kaya Mbak Mantan Mas. Lah wong iki manten kawak ngono kok. So, wis dadi Wis manten golis kok. gak apa-apa nak manten anyar gak usah mbok kandhani engko dicekeli dhewe tangane blek nak Apa? manten kawak laran ngandani. Iku sebagai contoh lho, hiburan dadi tontonan lho Lis. Iya iya. Dikandhani kok ngeyel. Kowe nak mau ngambung aku sing ngambung. Wah, oh tak tapuk engko. Wis golis wong ora kalong. Ora kalong ning ya aja ning kaya ngene lho Mas iki ning ndi iki? Aku tau ning gone petengan ra ono lampune panum dong lotok isin aku omah aku. Sapa sing ndek panu? Aku. Ayo monggo Mbak Dilani. Lis. Ya. Yen sinawang ana netra sepuwengi sing ra nandang tresno janur kuning langkung
ora duwe ning wis kadung rasa tresnaku ora bisa tak pisahake Apa tenan to, Mas? sak jagat ora ana wanita sing paling tak tresnani kejaba sliramu dhewe Tenane biasane wong bagus ki ning ati gerus lho, Mas. ora kuwi lak ya wong liyane ning aku ora cukup siji kanggo selawase Tak titeni, Mas. tenang iya nyenang karo ilo sliramu ora bakal lali nadyan sawindu bakale tresnamu tak iya so panjake kompak tenan Kompak kabeh ya, Mas. tenan Panjak kok sakmene akeh lho, Mas. lah iya wong jenenge ning gone kanca iki dadi piye wae kanca akeh dijaki kabeh 13 sik nom kabeh ra ono sing Jiro tuwa lho, 4 Mas. 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 iku ya melok Sing ndi? Lah sing beto kaca niki lho kaca tinggal niki lho Oh, itu tukang tutuk, Mas. nah nggih niki nggih niku anggota ta mboten kok klambine kok Klambine kok beda beda. Niki nggih anggota? nggih niki anggota niki Anggota, senajan Mas. anu kembar Anggota badan. ayo monggo Mbak Lis Tresno iki Yuk. ora Yuk. saya banget tresno Lisa egolane oh pokoknya diputar Lis ngono ngono sing jongono Mbak Sunit iki sing kaya Wahyu Manggala mbiyen piye Mbak heeh kayak tamane Wahyu Manggala ayo Mbak Lis kembar maju mundur Mbak Lis oh iya lali ya Mas Verona lah ya Rasa kanggo
Yuk. Pamujiku wong ayu, muga sliramu ora bakal lali. Nadyan sapindu bakale tresnamu tak tunggu. Lisa, setunggal tembang konco kagem temantenipun, alhamdulillah teman